Luar biasa. Nggih, matur nuwun Mbak Jenko kalian. Barpa. Boleh apa sih ya? Mbak Dipanggil. Iya pripun? Niki nyuwun Walah rusak lo gerake keri jarike mari polahe kaya ngono lho. Paduh ben demek kok so. Benane tak benane. Niki nyuwun sewu Mas Akbar. Kados pundi? Izin sampean iki kudu tak sampeno sampean tenan. Nggih. Mas Komet ket wau ke ngisor macak kalih kula pun rasan-rasan. Kados pundi? Pun ngrasani kalau sinden kalau mowening dhewe. Ketok wayu. Mulane aku sebagai kanca kudu sadar diri to Mas. Oh iya. Saniki kula dadoske pisan. Oh ngaten nggih. Wis ngene Mbak. Sapa mau? Mbak Okfa. Okfa. Nggih. Iki sampean dadi film India, sampean dadi serokan. Sarukan Mas. Sarukan. Ya. Sekrop sarukan. Lah iki pasanganmu. Dadi ben awakmu iso dekat terus. Iya. Ku kanca kan kurang piye to? Iya. Sampean dadi pasangan sarukan sapa Mbak Wi? Sawarini. Anu Preti Sinta. Prati Sinta. Nyanyi India, maca India. Enten gombel lelelan, Pak. Anu sing apik to. Nah, nggih. Kita mikir ingat ora? Ora apa-apa, lha iki lap sikil biasa, Dek. Ampun enten, Pak, niki. Ampun nggih. Nggih, sampean dadi sarukan kudu maca India. Kanggone dhewe. Nah, oh ya. Drama India. India no. Nah. Bisa ya. Nah. Wah. Kayak Raja Salman. Sik to, iki sarukan apa ape umroh? Ditalen iket lah. Alah ganteng, enak kintang, nak kintang. Gantengnya Danding, Gantengnya Sebentar, mata saya tak pelianya. Mata kok tak pliyeknya ya. Terus? Ibarat iki pasanganmu. Iya. Wis sarukan iki Preti. Maturun lho. Oke. Iya. Aku dadi bapake sing wedok. Oke. Ben awakmu iso dekat. Oke, nyanyi sik. Ngomong India terus nyanyi sing wedok Melayu, alon-alon kaya di film. Slow motion. Sarukan. Kok tak kira sahur ngono. Aku mah. Oh pagak kuwi ya. Sahure wis rampung kok cek geget Ratap sahur. rasane. Mbak Preti Sinta juga jawab nanti ya. Ya, oke. Oke, ayo ngomong. Kowe iki nyanyi polotu kok. Aku nyanyi piye? Rindunya hatiku padamu kasih, rindunya hatiku sudah Kok kaya cacat ini. Cacat gundul mono. Ojo cacat. Aku elendan golek sing normal. Mlakune ngene. Slow motion. Slow motion. Slow motion ya sing apik ngono kok terus. Ra tau delok. Dapen obo kok. Ra tau delok TV. Wangel totonane komet iki wangel. Angel iki. Engko bener dhewe. rindunya. Lho ya ra. Tiku. Mbak Preti. Ngene rong dino tak warai ndak nang omahku nginep dadi engko mlaku lak iso slow motion. Iki mbok nginep nggonmu. Dadi Dadi piye? dadi cangkem to, Dok. Pengen pekor, Mbak. Ya. India ki aja ngono. Lah terus gimana? Contoh Dok, Contohnya. Wedok. Rindunya hatiku. Lah ngono lho, kayak ngono kuwi penting. Pada, wih aku membayangkan wes ganti-ganti kayak esek. Dek. Ya, Dek, aja lali ya. Siap? Siap, ya. 1, 2, 3. Action. Rindunya hatiku padamu kasih. Waduh kecer sitok. Apa sing kecer? Kowe engko gak tak kei we. Tak pangan omah. Kowe kaya nemu buah. Jane apa lho? Pola kok dirok ngono. Ayo, bar, sing mesra, Mbak, sing mesra. Tok kok mesra. Ya senembang Jawa. Apa ya kowe? Wong ayu. Lah kowe iso ngono kok. Contoh. Aku lagu kuwi lali. Omonganmu ki tak anu nyatano ning kene lho. Kowe ning jero wis ngomong kalau Aku nak lagu ngono iki lali, nak lagu sing anyar-anyar ya eling kabeh. Upamane apa? Contohnya apa? Mbak Okfa saged, Mas Komet saged. Upama kuwi aku ra Yo, anyar, Pak. wedi dosa. Asik, baru ini. Bendina Asik. ngalani rende.
Oh, cangkemmu yo gak enak. Upama, wong upama ya. Oh iya nek upama ora apa-apa. Lah iya. Aja kenyataan. Contohnya piye dah sing mesra? Kemau lho. Wong ayu. Kuwi kuncine apa dah? C. Kecem. Wong ayu. Slira. Piye Pak? Lali aku, Pak. Lali ya. Tresnamu kinar. Tresnamu kinar lho tombo. Wah, nggih Bu nggih, banter e Bu e. Aja karo guyu kok wok kuwi. Wong ayu. Sae guyu. Kakak, ora. Hei. Siluman gonggo. Wah, Suneo. Apa ini beta? Ya. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susatro Welek. ning paten. Terus awas aku. Kuwi tembak apa bumbung? Ya piye? Kowe anu acting dadekno lagu sisan. Ngono. Sing anu lintang asmara, Mas. Oke, Betul berarti gak, iki. Wis toh kowe lip sync. Oke. Boleh sing enak ya. Satu lagu sayang, kita duet bersama yuk. Iya sayangku. Tinta. Wah. Jere meng karo aku yo ngono iki. Sing bener endi to? Lah mbah saiki sampean Enggak ya nak bar anu imsak kowe nah. Kok bawa balik imsak ae. manggepi jajanan Lintang kowe kok. asmara ya. Nggih, ditetes Yuk, Pak. dadekke ya karo Mas Dada. Ya, dados. Coba yang apa yuk? Astaga. Luar biasa. Asta berapa? Senenganku. Siang platoro rapi Gimana sayang? monge lek manis hati setiap iso aduani marang sang ya sulami Nyanyi duet wong loro ya iso. Gentenan kowe aku ya iso. Iya. Wong ayu tresna kinaya tombo
Winayo tombo susatro ning batenku. Wong bagus anggap perasaan hatimu bersamaku Yo, Mbak Sinta, Mbak Enggar, Mbak Beatrice, menang yuk, cepat Ica. Ya. Yuk, untuk terakhir ya. Maka. Hey! Nyuwun sewu Mas Akbar. Nggih. Wau nggih wonten pesenan Kados pundi? saking buke wau ngersake selendang biru, selendang sutra kuning apa selendang Oh biru? nggih, mengke dipapanaken sing gara-gara sing biar Nggih. jagate niki wonten pamundutan malih. Oh nggih. Lagu yang lagi trending. Napa, Pak? Tambal ban. Wah, nggih to. Ya ta senenganku. Mas Heru jumeneng Mas Heru. Nah, iku. Jadi iki penari latare tiga ini. Gak apa? Atas-atas niku wonten. Lah niku. Anu Pak Komet kalau Pak Dodo Dalam. tim kreatif kenae sing telu ki digawani apa? Anu sing oh ngoten. Mungkin apa ki wong telu bertiga ki digawani apa? Iya, nggih. Dianggap radio yo. Iya. Dianggap radionya. Sing bernuansa klasik. Ayo aku lasik no. Nah, Ayo Mas Tris. Iya nek jane tikar ki. Ya iki lho gelaran kene. ngeten. Lah jenengan gelaran nggih. Jenengan sing nyanyi ta? Gelaran ani beton niku niki anu lah sing niki jangan derek kula teng putih ngoten. Lah enggar ke goceng iki. Lah iki gocelan apa penake? Gocelan Carikan tim kreatif. Heeh. Kula gocelan apa? Headset. Oke. Ya, tuwilik ya aku. Riku Indra. Oke, spesial warga Mbambe. Jaketnya dikompakkan jaketnya, geraknya. Pak Komet, Pak Dodo mungkin bisa dipandu. Dak, goreng ada joget kawak. Berarti manut samane Mas Dodo. Ayo. Aduh, ayo, coba, ayo, tambal ban Mas Res, yuk, coba, kayak ngapa? Imsak. Oke. Ayo le, Pak Dodo mana Mas Dodo? Asik. Oke. Kurang kawak. Kurang. Aku iki tukang sambal ban. Ya. Uri. Alah saiki. Sandalan-dalan. Golek duit pangan sing halal. Waton cukup kanggo sandang lan pangan. Wah, enak. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine untung-untungan. Nasib apik duit kantongan. Wayah apes wetengku krasa-krasangan. Isin jane. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki
Cetha bareng-bareng semuanya. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Dar. Pecah maneh. Sambal perak. Risu jedine tambah lumpuh. Bedanya. Oe tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Oe tambah lumpuh. Goyang deh. Asik. Ayo, segera goyang bayar 50 ya. Masih bergoyang. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sadalan-dalan. Golek duit pangan sing halal. Waton cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban. Yo. Uripe Ora enek ta edan. dalan-dalan. Nasib apik duit kantong Tak kawa. wayah apes wetengku krasa kroncongan. Asta berapa? Bareng-bareng Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Dar. ono bar pecah. Ndi? Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Dar. Pecah maneh. Iya. Esok-esok rezeki mesti lumpuh. Tambah lumpuh. Tambah lumpuh. Tambah lumpuh. Tambah lumpuh. Ya. Biasa. Ya. Nggih. Pak Komet Pak Dodo. Nggih. Sampun sawetawis anggenipun paring lipur ingkang dangu Pak Komet donga napa, Pak Dodo donga napa dalam Nggih. rangka bersih dusun. Tampi menika monggo. Nggih, nggih, sembah nuwun Mas Akbar. Nggih. Ingkang baken teng mriki kula namung saged derek dedonga. Ya. Mugi-mugi sabadane adicara menika sedaya warga masyarakat Mbambe menika Panggilan kami tujukan ngapunten nggih nyelo-nyelo. Nggih. Panggilan kami tujukan kepada saudara Bagas. Goleki Pak Le. Bagas. Ki tenan goleki apa Pak- ora? Sumpah wani apa lho? Bagas. Iya. Kaki lho Bagas. Lek digele